Eh, aduh duh, isin ya gue. Ganteng iya tapi pinter ayo. Kayak gigimu gak sakit? Gigimu gak sakit? Gigimu loro? Mau diperiksa apa ora? Makanya gosok gigi. Nek habis makan gosok gigi. Gosok gigi langsung enak kita enggak? Enak kita ya? Kebanteran berarti nek gosok kowe. Kan gigimu itu belum lengkap toh. Lihat toh hi. Nah, kan maksudnya ki paling getahan kena sing pas gusine. Aku nak sikat gigi alon-alon. Hah? Aku nak sikat gigi alon-alon. Kadang. Enggak tak inceng kok ngisor. Tak inceng. Dudu. Oh, tambah dadi ganteng, dadi lemuk. Iya. Dia gigi sakit pemirsa, gimana habis diperiksakno. Nangis emang? Besok mah pas suruh diperiksakno nangis ya? Iya. Lupa ya nangis. Nangis piye? Nangis dari lorok. Kan hawanya adem nek untuk loro tetep ngono ki, nyut-nyutan. Pokoknya hawa dingin nek gigi sakit ki tetep ngono. Kurang adus ya? Terus. Wong prainane ra gelem adus. Tangi turut sih. Prei aduse ya prei. Ki wis adus urung adus. Urung enek sing adus. Loro aku adus. Hah? Yang loro lagi adus. Sampai ngaji soalnya. Iya. Enak atus kawan naon. Hah? Awan-awan ki dari Prampang. Aku ki mah ya beratus ya Prampang rasane. Lama apa? Prampang ki ya kaya meriang ngono ki Mas teh kaya ning awak. Piye siak-siak ngono ki lho. Enak indah melanda. Mosok kowe seneng nek awan-awan adus? Seger sih malah. Ayo. Sumuk Malah kaya panas-panas adus seger. Ya. Hari ini makan sama apa? Kemah disopno mamah makan sop. Sop petik gathuke lele piye mamahmu iki? Sedih aku rasane. Sop kan yo gathuke iki ayam goreng, begedel kentang ngono ki. Terus daging goreng. Mosok sop gathuke lele nek lele iki gathuke sayur asem. Sayur bayem. Terus sayur lodeh mungkin yo cocok lele iki. Tapi mosok sop mek lele ya. Tahu mangan cobek lele. Tapi maksudnya gak gathuk ya. Gathuk dah. Maksudnya pasangannya iki ndek kudune sayur asem. Bening bayem ngono ki lho ya, maksudnya Bunda. Masak dawa sepuluh gak ragu. Lihatlah dia bersembunyi di balik selimut karena dia malu. Giginya kayak pipine melentu. Tapi juga aslinya nggak begitu kelihatan. Ada kotak. Kotak. Untungnya gak melak-melak kotak raimu ya. Iya. Biasanya kembari ngono ya, Mas teh satu sakit gigi, satunya sakit gigi. Itu kerasa gak ngono ki gigimu loro? Oke. Enggak. Ya berarti Dek, masih kangen aku belum dah. Gak nyetrum berarti. Ya kok tak soteng eneh nek yo gelem disoteng ya, Dra. Dra deh. Masih bersembunyi di balik selimut. Ora yo. Oh, pinter deh ngombe obat iki. Nah. Saran pemirsa Mas teh nek sakit gigi sing sampai abuh ngene iki diolesi apa biar cepat kempes. Mas teh kayak engko nek pemirsa lihat yo, iki kan engko dikasih olesan apa ben maksudnya iki mungkin bendang kempes piye ngono le. Sakit tapi nyut-nyut kuwi. Nah, ngono. Sakit gigi ki omangane bubur. Mah. Hah? Emah kok tanduk? Enggak lah aku. Dalam Mangan. Jadi kayak mana, Mama? ya Allah Gusti, kok yo ngesakno men kowe ra kek mangan.
bubur aku dia ni ayam kita tak makan lele deh. Dengan sop. Tapi makan bubur enak ya. Esok Mungkin susah. bubur. Nek anake doyane ditukokno. Enggak tuh kan bubur esok makan bubur. Terus makan lele sop. Makan buburnya. Enggak, dia memang senang bubur blowok berarti. Bukan. Tapi dia tidak suka santan nih. Gelemnya mbak apa? Gula bang. Ning kon lah yang ngene padi. Lah pancen iki kene yo ngono iki, Mbak. Gathukane yo gula bang ini. Dan ning kon kan enek padi kan dikeki apa? Kayak apa santan barang lho. Ora nek kene ora, nek Iya, santen iya. ki nek nek kene aku muni nek kene. Nek kene ki nek santen kuwi bubur komot ki dikek santen. Terusane apa? Kacang ijo dikek santen, tapi nek muni bubur putih tok ya gula tok. Nek kene. Ngono ceritane. Yaya seneng bubur enggak? Seneng. Ya aku gak dikek bubur karo mama ya. Sih yo. Kentang. Enggak. Berarti dia nggak begitu suka bubur. Saya senang bubur berarti yo. Nek gulanya seneng yo. Kowe iki yo, kowe paling kebanyakan makan permen ya sih yo? Iya laki-laki. Hah? Kowe kebanyakan makan permen gak? Dan mak ngombe kopi. Wes los. Oke. Bisa menyembuhkan penyakit gigi. Duh, piye le bener gak popo? Entek no opine tak kene. Kene tak kene. Kopi, oke. Nyeluk Bubur. kopi, Mas. Saya njaluk iki deh. Ayah nyeluk kopi mah. Nanti nyeluk kopi tak kene. Wis tak entekno. Entek apa neh? Nganggo sendok. Nah, ya kuwi, enak kuwi nanti pangan. Gak apa-apa kon ki berarti seger waras, Mbak. Udahan mangan kok. Seger waras itu cuma pipine tok 9 tuh. Jarene dek pas suka, dek gak seneng dipun saiki. Dek, Jadi senang. tolong taruh nang pintu nek kok. Yes, Ben. Taruh pintu kok. Ya, taruh pintu kulkas iki ngudrain ya. Dek wis sangep kok ngono. Ngantuk. Bobok jam berapa dek bengi kayak seturu. Sejuk ini. Nuwangis ngono. Tangi jam 8 turunnya tangi jam 1. Tangi jam 8 piye? Jam 8 bengi. Iya. Kok bar magrib turu berarti. Terus jam 8 tangi. Terus turunnya jam 1. Perkara sakit gigi. Heeh. Kuwi makanya sakit gigi iku kudune rajin gosok gigi. Ini rata sikat tano. Dadine nek dadi ngomong aku 6 dino sikatan Pada lu penting sikatan. kuwi ya tak omongi kan gigi kuwi iso bolong karena ada sisa-sisa makanan. Nek kono dadi nek ape tidur kuwi terutama kalau mau tidur kuwi kudu sikat gigi. Dan nek kotoran sing nyempel ning gigi mbok nggo tidur iku kumannya itu berkembang biak di situ. Kuwi terus dadi uler. Kuwi sing mangani untu terus dadi lubang terus dek cekot-cekot. Delok yang sakit sebelah mana? Aduh gak bolong ya. Ora bolong. bolong. Berarti ora enek. Ora ya endi enek bolongnya ora, cuma kayak item ngono lho. Kuwi berarti Bolong sithik. nah iya iku berarti kan dia ngrogotine kon jero yo. Ulere ning jero kuwi berarti. Nah iki menyebabkan kamu menjadi berubah muka. Ngono. Kuwi tapi sajane iso disuwukno, tapi suwuk untu kene gak enek. Jadi nek untuk cekot-cekot kuwi iso disuwukno yo di apa celokno dukun suwuk. Terus iso kempes ngono. Tapi yo gak mesti obat iki ngono ki mang reaksinya bekerjanya kan yo gak langsung nek obat. Tetep kok sithik ngono lho. Nek bunda kae tahu yo ngono ki gudhi tapi gondongen. Gondongen. Nek ning bahasa Minahasa bengkayaki seni. Gondongen nek bengkayaki. Kowe tak wari basa Minahasa ya? Kayak iso Lah iya tak warai. Caranya ya. Maksudnya iki nek aku ki kita.
Aku kita. Iso. Terusane nek kita maksudnya kita ki torang. Torang iki kita ngono lho. Tapi nek kita ki aku nek ning kono. Terus mari ngono nek kalian ki dorang. Orang apa nih? Dorang iki dia orang, maksudnya ki kalian ngono ki jenenge dorang. Ngono. Terus mari ngono nek ngarani suami ki paitua, nek ngarani istri maitua. Ngono. Oh, Mama Maria, pun suami. Yo, Kok aku kita. Gak aneh. ya memang ngono. Terus mari ngono resik-resik ki manimpang. Bersih-bersih mesti ringkes-ringkes ngene iki, mesti koyo ape mulai sekolah. Mari to orang semua manimpang ngono mesti ki ayo kabeh padha resik-resik ngono. Kowe iso kudungan gak ya? Apa? Ya cepetan. Anakmu ngene iki perasaan piye cepetan? Pinggir aku. Suwange kan ngisik. Kene lho, Mbak, cecer yoyo, Mbak. Kene kursi. Apa suwange ngisik yo ya. Gak. Gak. Ki sik mah. Ki kan dek model terbaru iki. Rambut model tarangan pitik. Model tarangan pitik ngono. Ngene iki ya. Sik kon pokokno stylist ben Stylist apa? Hairstylist ki hairstyle ku berarti kan model rambut to. hair tonic. Hair tonic. Nek hairstyle kan model rambut. Nek hair tonic kuwi kanggo vitamin rambut. Vitamin. Yo rambutnya ngono nek dikeki. Piye anakmu bapakno kene. Dalam. Bubur, cekel bubur ae. Nek kulkas. Heh, Iki nek bengi iki mau iki. saya tak takoki, aku tapi iki curiga iki nganu, Mbak, KDRT, Mbak. Atake mbok guwepuk iki sak sisae. He yo, kowe ngaku yo, kowe iki sakit gigi apa dipentung mamah? Lho, mama Heh? iki penuh kasih sayang ya. Jajali. Gak, mama gak kasih sayang. Astagfirullahaladzim. Ora. Anak yang jujur. Anak yang jujur karena mamahnya tidak penuh dengan kasih sayang. Penuh dengan apa? Emosi. Hati-hati lo ya. Yo wis ngono lho bibine ya. Kowe kok atake ngono pisan. Mamahmu ketok iki diam-diam langsung Kowe nganu kowe gosip. Aku tadi kesambet. Rambut. tukune piye, Mbak? Ya ora kuwi. Alah, Sing bubure gelas. karo aku. Tukune endi? Eh? Tukune endi? Ini cepu ki ora iki ndek bancaan ndek ini kok poal. Karo Wis yo. mabuk sene gelas nih gelas. Nek mabul apa buka kulkas? Ya wis ben. Ngene Mbak Repa ndek iki paling dilebokno. Oh iki. Oh iya. Ya. Iya aku seneng kok kuwi. Tapi piye kok Mbak Ben kok tak Mame kok ndek kan nek ning kulkas kan ya tetep awet. Ceritane iku bar mangan bopo no wis dhewe tenang. Terus bapakno. Kon nyungkil, soalnya lah mah terus tak anu kuwi. Lah Tapi tak kuwi. gak nganu oga kok mau sampe tak cungkel. Ini infeksi. Nangis. Karo aku. Sing kene. Heeh. Terus balik nah. Malas. Balik Terus? kabeh. Ayo. Wis ben Mbak. Ya terus nangis demine mah terus mari ngono. Tak tilian dia turu ke pakne. Iki lho ya tak turu. Iki ku sakit terus tak jak turu ke aku. Kon nisik semono. Tapi aku curiga Mbak, ketoke KDRT ku sampean kan nek nganu yo ya ngono. Mbok guere tatek ketatap lawang kuwi. Mek cangkem. Yo ketatap lawang kuwi ditarik mama. Gak yo. Hah? Wah, dia tak isik-isik ini. Kok sayang mama apa ora? Gak. Ya Allah, Masya Allah Mbak, kok jadi sayang anak Mbak. Udah bisa. Banget kan. Tenan ki gak sayang mama. Gak. Lah sayang arek gule ya? Kau yang balik tadi? Tenan? Tenan? Tenan aku balik lagi? Ya. Tenan? Ini dewean? Caranya. Kalau ayah yuk aku balik lagi ayah. Terus tua kok wedi. Lho piye maksud tem aku bukan balik pada dewean. Diusir gitu. Ki Cuma mau tuku bubur ning arep rumah sakit gitu. Ning arep rumah sakit sing pojokan. mobil Ning pojokan. pojokan kuwi. Kowe tapi nek masih wis kene, Mbak.
Iku mau sampe entek wong sampe kukut, emang aku tekan. Kenapa gak tuku roti goreng, Mang? Gak tuku roti goreng. Iki roti goreng. Anakmu seneng roti goreng. Yo, enak yo nek pagi-pagi yo. Ning ku kan dari ngarep SMA 1. Aku udah tekan kono, kok yo wis aku sudah dingin. Lah kan mang jeblos sithik ya kono ki karekan. Ini wis kadung yo. Ya wis kene, eneke isu-isu ya. Kono Bunda. Bunda kan sing ngerti panggone. Kono Bunda kok esuk. Sakit ayo. Kok kupai lho. Iya sesuk tumbasna. Nek sore kan dibilangi kuwi siang mek sore ki gak ada. Adanya pagi-pagi. Jam 6 ngono ki wis ana. Ya sesuk mamamu nek jam 6 gak apa-apa, jam 6. Ngono ki enek. Jam 6. Dek iki memang dolanan pasir-pasiran dadi kursi, meja. iki gak pasir, Mbak, iki apa ki jenenge? Malam. Malam terus ada slam. Dolanan pasir-pasiran ketoke pinuk lho dolanan. Dolanan pasir-pasiran oleh kok iki. Ning arep oleh. Kok tak syuting ya iki. Biayane ya. Heeh. Terus di kotaan. Ke omah. Omah. Ngono ki nek Tegalan dolanan karo apa ki jenenge? Jagung ngono ki kathek. Dolanan iki sausum. Saiki ceklane HP. Dolanane HP. Tapi nganu yo, gak kuwi jakne kurang seimbang yo. Mek tangan tok kudune kiwa tangan ben apik. Heeh, ben apik, Mas teh. Lho sing ngendho Bunda aku sing mbok anu. Allah. Oh, gak apik. Iya elek. Ya, maaf. Kok makan bubur ae? Men gak lara, Kim. Mau bermasak. Weh. Mau bermasak kayak lele yo yo. Oh, terima man bubur cemen. Bubur panganan apa yo yo. Pokoknya berita terkini, informasi sedang terjadi pembekakan pipi yang disebabkan oleh bakteri yang menyerang pada sela-sela gigi. Informasi hari ini ditutup sekian dan terima kasih. Apa yang gak tak guyu ki koy. Tak guyu ki yo ngesakno. Ya. Jam 10. Tapi wong loro untu ki Mbak ya tenan. Jam 12 kon ngisik neh. Sampai tak pangku ya aku lungguh mangku bedene ngisik-ngisik. Lah sing aku kan sing umat ke 3 dina kae, Mbak. Kuwi umate ki apa angger jam 1 munggah. Wah, lah Mbak rasane ki koyo kan dhek dhuwur to. Itu mulai jam moto-moto ngono ki. Esuk mang drenging terus wae. Iya, memang sakit gigi ki gak iso dipaidu. Dadi koyo krungu swara. Apane ndek bengi kan hawane adem to. Sakit gigi. Nek hawa dingin langsung koyo malah kok dinyot-nyot ngono. Soalnya iki memang mbok piye yo. Cuaca itu Pak nek menurutku sangat berpengaruh pada rasa sakit gigi yang kita rasakan. Wis sangat. Mari ya. Sembuh. Wis ta. Mau sensitifan. Padha karo mbokne. Gak ibu rasa sensitifan. Lah apa? Positif. Sensasional. Mbokne sensasional. Lah iki sensitif ora, Dek? Kayak ide ya, terus smile ya, Dek. Dek gigine gingsul manjal. Terus senyum. Gingsul dong, ada nih gede-gede nih anu. Kok terus dereng mbok ler piye? Gigi ku gede-gede, sampe nenek behel lho ya, Nduk. Iya. Pokoknya gak popos. Wes nang penutupan piye nek penutup? Gak iso. Gak iso. Jajal toh. Sudah begitu dulu pemirsa. Ngono Hari ini konten hari ini dinantikan konten-konten selanjutnya yang tidak kalah seru berikutnya. Jangan lupa di like, comment, and subscribe. Tunggu dinungo. Muga-muga pemirsa semua panjang umur, dimudahkan rezekinya, dimudahkan urusannya. Yang sedang sakit semoga cepat sembuh. Yang belum dipertemukan jodohnya semoga dipertemukan jodohnya. Sekian dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah dulu. Dadah.
Dadah dulu toh, dadah dulu. Cilup.